Oke. Monggo Bapak Harsono Katuran Manunggal Karso. Jenenduk sela. Nggih, wilujeng saged murung Kakang. Wis ora kepethuk piye kabare. Alhamdulillah sehat jenengan pripun? Alhamdulillah paring seger kewarasan no. Oh ya iya mbuh aku iki. Lah nggih Dek, niki wulan ya iso nanggapno kapan ya Li? Lah agenda ya muga-muga sok kasembadan. Anjir. Senggak lojong. Sinten? Oh. Bapak Sampir ya malu senggak, Bapak Karmen. Nggih, dipun senggak. Pak Gulen iki kudu iso-iso senggak. Heeh. Wong ageng ngaksi
alam donya kuwi kudu eling sing peparing yen no. Nah, leres niku. Yen diparingi sithik ya disyukuri, akeh Kadang, ya nggih. disyukuri. Bakune bersyukur, sehat, bisa. insyaallah napa-napa. Bisa tentrem Nggih, uripe. amin. Mangga. Kepati Amar Sudi Sujane ketok sayuk ngene iki tok regenge. Nirmala campur sari pimpinanipun Abah Sali pakai Y, mboten pakai Aku mau kok krungu jane baru umroh ya, Mas. Pakai Y, Pak. Aduh. Lah nek umroh ki nang ndi aku ngono lho. Krungu ngomong umroh. Oh nang Grut. Yo ngalah. Monggo. Benapsu tapa bojo iki ora akeh-akeh. Siji cukup. Saestu. Kurang. Kirang. Lah kono wis kelakon mindho jare. Ayo bener kurang kok. Sing penting ora anu. Pripun? Ya sing tuwek nek tuwek iki ya wis nyebut wae. Tekak lorek andase ireng isek tuwek isek iso ngalor. Lho. Jangan Tri. Lho. Iya lanjut ya. Tapi conggo tombong antuk, orang mentok sikat
aja komeng bareng wong kang lancir kuning iki rasane ngati rasa risih suwe rati mas yo ben janji kabeh aja lalen pamri supaya kasih sajake arep beli baju meneh tebani ana mama rebel bae bae aja komeng bareng wong kang lancir kuning. Matur suwun Mas MC, monggo dipun lajengake. Lho sampun, mila jenengan namung sinem. Mboten bawa napa ngaten? Lha nggih. Napa Mas? Mendung